netepi pangendikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Sendata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petro dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petro kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semaku iri, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki. Wis marone umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Pak Edan. Ayo ditiritani ya, Tru. Iya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke sithik. Oh, di videoke ora. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo. Rantawati wonten dawuh jumbuh kelawan